Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kinurmatan, Bapak Widodo ingkang kinurmatan, serta kanca-kanca sedaya ingkang kula tresnani lan kula banggaken. Ingkang rumiyin sumangga kita sesarengan nunjukake puji syukur marang wontenane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking sedaya kinurmatan, rahmat saha hidayah. Dipun kita saged kempal manunggal ing papan punika kanthi wontenane sehat wal afiat kagem mapak kersanipun wulan suci Ramadan. Selawat serta salam tetapno mugi-mugi tansah ing junjungan Nabi Muhammad SAW. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah, sekedhap malih kita mlebet ing wulan suci Ramadan, bulan kathah barokahe. Nanging wonten satunggaling perkawis ingkang kedah kita gatosaken sesarengan, inggih punika babagan keseimbangan ibadah. Sering kita pirsani menawa ing wulan suci Ramadan masjid-masjid rame amargi salat raweh. Nanging malah supe nindakake salat wajib gangsal wektu amargi ngantuk. Wonten tiga perkawis kenging punapa kita kedah negesaken salat 5 waktu saha salat raweh. Ingkang sapisan salat gangsal wektu punika pondasi utama. Ibarat kita bangun griya, salat gangsal wektu punika cagak utawa pondasipun. Salat gangsal wektu punika pegangan penting kita minangka umat muslim. Nanging ing dalu salat raweh, nanging pas awalipun salat gangsal wektu ditinggalaken amargi saya utawa ngantuk. Yen pondasipun ambruk, dekorasi sak-sakipun boten wonten gunanipun. Ingkang kaping kalih, salat raweh punika bonus ageng saking Gusti Allah. Salat raweh punika ibadah ingkang mligi wonten ing wulan suci Ramadan mawon. Gusti Allah maringi kalondhangan kita supados angsal tambahan pahala saka salat raweh. Emang sangat menawi kita nindakake salat gangsal wektu nanging boten purun angsal tambahan pahala saka salat raweh. Kita boten mangertos punapa taun lajeng kita tasih saged kepetuk malih kaliyan wulan suci Ramadan. Ingkang kaping 3, Ramadan punika wekdal latihan disiplin lan nyatakan iman. Lumantar salat gangsal wektu lan salat raweh, kita sinau mendalike diri lan nambah ketakwaan dumateng Gusti Allah. Para rawuh ingkang mulya, minangka panutuping sesora saking kula, kita jaga salat gangsal wektu ampun ngantos bolong lan kita jaga salat tarawih kita ampun ngantos dados ing tengah dalan. Mugi-mugi Ramadan tahun punika kita sedaya dados pribadi ingkang langkung sae lan gadhahi iman ingkang kiyat. Minangka sesora saking kula mbok bilih wonten katapunipun kula nyuwun ampun pangarsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.